Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun iman kapitadosan kanthi pondasi sing teguh santosa kuat. Langkung-langkung anggenipun ngadepi maneka wali tantangan ing jaman menika. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem. Kados pundi anggenipun bangun komunitas kemuridan ingkang dipun kersakaken Gusti kedah mawi pondasi sing kuat. Kados bangun griya sing paling pokok menika ya pondasine. Pondasi griya menika lak maneka warni nggih, gumantung lemah ingkang badhe dipun bangun griya, gumantung dhuwure griya lan maneka warni sanesipun ingkang dipun dadosaken pertimbangan. Lan model-model pondasi menika nggih werni-werni. Ana pondasi cakar ayam, pondasi cakar sapi, pondasi cakar kebo lan macem-macem sanese. Ning ingkang baken bilih pondasi menika dipun damel supados griya sing dibangun sageta santosa teguh kuat ngadepi maneka warni iklim, cuaca, angin lan udan sarta sanes-sanesipun, saengga griya ingkang dipun bangun awet ora gampang rusak, kepara ya yen bisa lestari puluhan taun. Iman kapitadosan dipun kersakaken Gusti anggenipun bangun nggih kados bangun griya. Yen kula panjenengan lelimbang iman kapitadosane kula panjenengan sami kados pundi? Apa ya wis teguh santosa? Apa tasih gampang miyur, tasih gampang kagodha mawi maneka warni tantanganing donya? Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 7 ayat 21 ngantos dumugi 29. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, ora angger wong sing nyebut Aku Gusti, Gusti, nanging sing nindakake karsane Ramaku ing swarga iku sing bakal mlebu ing kratoning swarga. Ing dina wekasan akeh sing bakal sambat-sambat, Gusti, Gusti, kawula rumiyin rak meca atas asma dalem lan nundung setan sarta damel pangeram-eram atas asma dalem. Nanging ing wektu iku aku bakal waleh kanthi blaka suta. Aku ora tepung karo kowe, minggato saka kene kowe wong duraka. Sing sapa ngrungokake lan nindakake sabdaku iku kaya dene wong sing wicaksana sing bangun omah ana ing padas. Omah mau kudanan, kebanjiran, katempuh prahara, nanging kukuh ora rubuh awit dasare padas. Balik sing sapa ngrungokake sabdaku
nanging ora nindakake iku padane wong sing bangun omah ana ing Wedhen. Omah mau kudanan, kebanjiran lan katempuh prahara banjur rubuh lan akeh karusakane. Sawise mungkasi pangandika iki, wong-wong gumun banget marang piwulang dalem awit anggene mulang ora kaya para ahli kitab nanging penuh kawibawan. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika mungkasi sabda kabegjan utawi sabda bahagia ingkang dipun paringaken Gusti dumateng para murid dalem anggenipun bangun komunitas singgal wiwit ing bab gangsal. Lan ing pungkasaning pangandika dalem Gusti paring pitedah dumateng para murid bilih anggenipun para murid mbangun komunitas singgal menika adhedhasar ngestokake boten namung mirengake sabda-sabda dalem Gusti. Mila gegambaran griya sing dibangun ing Padas kaliyan ing Wedhen menika paring gambaran kados pundi para murid dikersakake lembangun iman kapitadosan kados mbangun griya ing Padas, saengga maneka warni prahara, udan, banjir lan tantangan-tantanganing donya ora agawe omahe rubuh lan rusak. Semanten ugi man kapitadosan ingkang dipun bangun kangge mujudaken komunitas murid-murid dalem ingkang mralambangaken kratoning swarga. Iman kapitadosan ingkang dipun bangun nggih kedah kukuh aja ngasik rubuh. Kuncine nggih wonten ing kados pundi murid-murid dalem mirengake lan ngestokake sabda-sabda dalem. Nah menika nggih tantangan tumraping kula panjenengan sami ing jaman saiki. Kadangkala awake dhewe saben dina nderek misa mirengake sabda dalem Gusti utawa saben minggu nderek misa mirengake sabda dalem Gusti ning sok-sok sabda dalem Gusti menika gampil banget dilalekke. Sing dianti-anti menika khotbah Rama sing lucu, sing ora gawe ngantuk, sing cepet ning sabda dalem Gusti ora tau dieling-eling. Bar rampung khotbah ya wis lali, kepara rampung sabdane Gusti diwaosake wis lali. Nah menika kasekengane awake dhewe kados pundi sabda dalem boten gampil kula panjenengan pirengake menapa malih diestokake. Saengga wonten ing gesang pasrawungan padinan awake dhewe anggone mbangun gesang sanes linandhesan sabda dalem ning rasa pangrasane awake dhewe, gagasan pemikirane awake dhewe lan sok-sok boten nimbang-nimbang apa sing dadi sabda dalem Gusti. Mila yen mekaten anggenipun bangun komunitas murid-murid dalem Gusti ya adoh saka kersane Gusti piyambak. Yen kula panjenengan ningali komunitas brayat, komunitas lingkungan, menapa nggih sampun selaras kalian kersa dalem Gusti. Kadangkala awake dhewe mbangun persekutuan murid-murid dalem menika mawi hukum lama, mata ganti mata, gigi ganti gigi. Nek kae ra teko nang omahku pas rosario, aku sesuk ya ora bakal teko nang ngomahe. Nek kae ora tau aktif, sesuk nek lara aku ya wegah nilii. Nek kae ora tau melu peran ana ing lingkungan, sesuk nek mantenan sorry aku ya ora bakal bantu. Kadangkala sing kalampah kados mekaten. Mugi-mugi
Lumantar sabda dalem Gusti dinten menika kula panjenengan sansaya dados murid-murid dalem Gusti ingkang andhap asor, ingkang estu sedaya gesang lan mobah musik kula panjenengan namung kagem ngetingalake kasainan dalem Gusti. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.